terbuka. Hati-hati. Wong mengenai. Heeh. Bojone ka ono, ah. Ka ono. Aman bojone. Disele wong. Ono. Katokan opo gak wingi? Katokan. Katokan. Rambat iki oleh berarti aku. Oleh. Aku tak nyedek rono ya. Yo. Tak nyedek rono aku. Ngene lho, aman. Wong iki kandhane ono. Awak dhewe ater apa sih? Wis tak menungi. Saya tak critani. Eh, aja diserong. Tak iteki. Lah kok nyocok sikil, tak pinggir ulo. Iki yo. Tak idek kene lah kok iki mbambet iki. Bokongku. Sik tak. Kene iki saiki ate rapo nang gone TPK iki ya? Aduh iki ndelok sing jaga yo ono opo gak? Gawe opo? Yo nek aku mau dipeseni tanggoku iku pokoke nek lanang kok ngandani nek wedok nggok baru dicak aja ngiyo. Oh iya. Wong ndelok. Wong ndelok. Iki bojone jelene teko. Gawe ndelik. Nek sampean gawe opo nang? Aku njogok tak gawe olahraga. Olahraga? Yo angkat kayu. Oh, angkat berat. Eh diangkat kayune. Ayo. Aja sing gede-gede. Kawe iki kae. Iya, ade iki mlaku. Iya nek tumpakno prau to. Iki yo. Abot ta iki? Gak. Iki aku ae. Iki sampean. Iya, kon golek sing rada dawa. Sampeyan ijen iki. Oh iya, mbek olahraga ya. Iya. Mas yo. Iya. Ayo budal ya. Wes budal. Kalem-kalem. Lah kon ngangkat e? Wes gampang kok aku. Gampang lu. Hah? Atuh. Ayo. Ayo. Awas karo wong. Jangan kalem. Apa ya? Kebentuk kayak gak ngenek gambare gak. Pak Bambang. Leh, kon gak mikun. Sik sampean sih. Sing ndoko aku to. Lho yo opo rek? Hehe. Go ngandi kayu iki? Sopo sing gowo? Lah sampean. Aku gak mikul kok. Gak mikul. Iki lho sing mikul. Nyoton-nyoton mikul ngono kok. Ya iki lho. Iki lho sing mikul. Kudu aku iki lho Pak, aku nang kono iki mau. Sing ngongkon sapa? Iku lho. Sing ngongkon gak ono sing ngongkon. Donos ngongkon. Gak ngerti aku iki sapa ta? Sapa sampean? Aku sing jaga kayu-kayu iki. Oh, sing jaga? Iya. Sapa dikau? Sapa dikau? Yo ambek. Yo lur. Lur wis ta ayo. Apa? Arek-arek nom-noman iki kancene koyo ngono, iya. Gak apik kon niku. Nyolong-nyolong barange wong, yo. Gak bener yo njogok barange wong ya. Iya kan biyen gak bener. Njogok njogok barange wong. Gak izin gak bener. Kon kudu ngomong nang nggone sing duwe utawa sing jaga yo. Yo sing jaga yo sampean to. Iya. Yo kandhani kok. Aja ngono perbuatanmu yo. Oh sik enom jangkamu sik ombo kok. Anak buahmu to, Pak. Kok awak dudu. Yo sapa? Yo arek njoba nyolongan. Thank you.